pun sampun disepakati 50.000 kalian berkatipun jatah 3 per kakak ngoten nggih. Isinipun kula wangsuli malih sekol kerupuk abang. Kerupuk ngapunten niki saking panitia, Bu. Saking panitia. Niki saking panitia ketentuanipun ngoten. Ora padha karo tanggane. Oh, gegek ya nek harus genceng. Lah dadosipun kesane seragam niku nasi kerupuk merah, peyek, sambel goreng kalian daging ayam. Ayame pupu apa sak? Disebut ora, pupu apa sasae. Dipun, nak dagingipun khusus pupu, jodoh apa bebas niku anu. Sedang panitia disebutke mboten. Nak panitia mboten enten nggih. Bebas. Sing penting patut. Menawi ayam menika boten kedah bubu gending. Sing baken boten gulu, boten ceker.